Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipun kabare anak-anakku? Sehat sedaya ta? Alhamdulillah. Wainjing sampun absen. Sampun maca donga. Sakniki ketemu malih kalih Bu Khoir wancine pelajaran basa Jawa. Damel kelas 3 ICP, 3 tafid lan 3 unggulan. Nah, tasik lanjutan ulangan nomor 1, welas asih marang kewan lan tetuwuhan. Sadurunge mlebu pelajaran, ayo nembang dolanan riyin. Ditirokke nggih. Nah, tenang dolanan iki judule Dondong Apa Salah. Ayo nembang bareng-bareng. Apa salah buku cilik-cilik, mendong apa becak laku cilik-cilik. Ada apa salah buku cilik-cilik, mendong apa becak laku cilik-cilik. Derek ibu pindah menyang pasar, orang pareng rewel, orang pareng nakal. Ibu engkau mesti mendek oleh-oleh, obat karo roti, adik diparingi. Dondong apa salah buku cilik-cilik, mendong apa becak laku cilik-cilik. Ada apa salah buku cilik-cilik, mendong apa becak laku cilik-cilik. Adik derek ibu pindah menyang pasar, orang pareng rewel, orang pareng nakal. Ibu engkau mesti mendek oleh-oleh, obat karo roti, adik diparingi. Nah, pripun? Sampun saged nembang dolanan sing judule Dondong Apa Salah? Nah, nek dereng saged diulang-ulang teng griya. Nggih, alhamdulillah sakniki mlebet teng pelajaran anak-anak nggih. Yaiku bab mangerteni prangane cerita. Apa niku Bu prangane cerita? Nah, prangane cerita yaiku bagian-bagian ing sakjerone cerita utawa wacan. Prangane cerita ana 5. Nomor 1,
Tema. Tema yaiku punjere utawa underane cerita. Ing Indonesia padha karo ide pokok cerita utawa intine cerita. Nomor loro paraga yaiku wong sing meragakake cerita. Penokohan ing Indonesia. Sopo sing ana ing cerita iku? Sopo sing diceritakno? Sopo sing cerita ing bab wacanan iku? Nomor 3 yaiku latar panggonan, yaiku panggonan kedadiane cerita utawa latar tempat. Cerita iku mau anane ing ngendi? Cerita mau panggonane ing ngendi? Teng griya, teng omah, teng sekolahan, teng dalan utawa tempat liya-liyane. Ingkang nomor 4 yaiku latar wektu. Kapan kejadian cerita? Kapan terjadinya cerita? Iso isu, iso awan, iso sore, iso bendino, iso jam 7 lan sak liya-liyane. Ya. Sing terakhir yaiku amanat. Apa amanat iku? Amanat iku pesen utawa tulodo becik sing iso dijupuk saka isine cerita. Ya, pesan atau nasihat atau hal-hal yang baik yang bisa diambil dari isi cerita tersebut. Ya. Oke, dilanjutaken malih. Minggu wingi sampun diterangake Bu Guru bab wacan ngingu kucing anggura. Oke. Nah, teko bab cerita ngingu kucing anggura iki, ayo digoleki prangane ceritane. Mulai saking nomor 1 yaiku tema, paraga, latar panggonan, latar wektu lan amanat. Ayo padha diwaca maneh. Ayo bareng-bareng goleki peragane cerita. Ya. Wacan ngingu kucing anggura iki temae yaiku welas asih. Nah, welas asih marang sapa? Welas asih marang kewan utawa hewan. Hewane yaiku mau kucing anggura. Nomor kali peragane saking cerita ngingu kucing anggura. Sapa sing diceritakno ing cerita iku mau? Ana jenenge sapa? Yaiku Rini. Ya, jadi nyeritakake tokoh Rini ngingu kucing anggura. Saiki latar panggonan utawa latar tempat. Ya. Oleh Rini ngingu kucing anggura iku mau ing ngendi? Omahe Rini. Ya. Jadi cerita ngingu kucing anggura niku wau nyeritakake kegiatane Rini ing griyane kepriye nek ngingu kucing anggura. Nah. Ingkang nomor 4 yaiku latar wektu. Kapan Rini ku mau ngingu kucing anggura? Yaiku saben
dino, setiap hari ya. Sing terakhir yaiku amanat. Amanat sing iso dijukuk teko cerita Ngingu Kucing Anggura yaiku ana loro. Sing nomor 1, kita kudu sregep ngrewangi wong tua. Kita harus rajin membantu orang tua seperti yang dilakukan oleh Rini. Sepulang sekolah ikut menyapu halaman, setelah makan ikut membantu cuci piring dan lain sebagainya ya. Ingkang nomor kalih yaiku kita kudu welas asih marang kewan lan tanduran nggih. Tapi ing Rini niku nyritakaken welas asih marang kewan utawa welas asih marang kucing anggurae. Yen ngingu kucing utawa ngingu kewan liyane kudu dipelihara sing apik, didusi, diwenehi pakan bendina. Nggih, iku arane kandange diresiki. Iku arane welas asih marang kewan. Marang kewan mawon welas asih. Dadi ya marang padha-padha menungsone. Iku tambah welas asih. Selanjutnya yaitu nah, anak-anak sampun ngertos, sampun paham, enten sing dereng paham, yen ana sing durung paham, saged tanglet teng Bu Guru. Lewat pundi, Bu? Lewat WA Group, nggih. Oke, kula lanjutaken malih. Sakniki enten cerita asal usule kutha Surabaya. Nah, wacan cerita ing ngisor iki. Mari diwaca ceritane. Padha karo mau. Ayo digoleki perangane cerita. Goleki temane, peragane, latar panggonane, latar wektune lan amanate. Sampun saged ta? Sampun saged. Mangke dikerjakaken teng griya. Nah, cukup semini wae pelajaran saking Bu Khoir. Mugi-mugi manfaat. Nggih. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.